Oh iya tetep tetep mantep bojoku. Lah kok iso? Apa? Nek kowe obah kene ora e. Coba coba. Aku wis sedidik. Aku yo ngampet le obah kok. Tung klik tung klik. Lah sik bocah urung pengalaman kok. Lah oh, biasane mah ndubras-ndubras nek bocah iki. Malah isih. Aja tok kudok. Ke isine ditutupi mau lho. Oh ngono kuwi. Iya. Oh lah pancen ra duwe isin. Yo duwe. Lah kuwi mau. Ning tak tutupi. Ah wis kincine tutup-tutupan ngono wae. Ngono. Lah yo mulane nek ditutupi. Iya iya. Yo sing tenang. Iya. Komitmen niku utama, Mbak. Penting to. Komitmen iki penting. Aja diewer-ewer. Lah kek saiki aku kok ngewer-ewer opo? Dian wujud tim mong paksi. Rasa karo nangis wis sing sing los wae. Kok susah to? Susah. Kok nangis piye to iki? Iki ki ngembake senajan wujude mung peksi. Peksi, peksi ki manung. Yeah. Kok kok susah ki manuke brodol apa piye? Nglungsumi. Iki ki wong tebang iki sak iring ngono kok. Ya aja ngureng-ngureng to Bu wong ya ora. Ilang, manuke ilang. Aku ya isih ngurusi manuk barang kok. Lah cerak mbogem apa? Eh. Barak manuk engkok. Ki manuk engkok iki kang ngopo? Andel ora sing ditakoke. Monggo nek diduwi tenan malah. Ah, ngawer-ngawer. Liane nyanyi kok malah nyampari apa? Ambo Mas Indra ki ndak sendal ora. Ngedangi ora. Kowe ki ora senengane kok kaya ngono. Ya sori, sori maaf, maaf. Ya. Makasih martabake. Ha syukur ngono. Kowe ki yang pangerten, pangerten wong lanang ruang wedok nek ora pangerten ya ngono kuwi. Ning aku sengsara kok Mas bengi ki. Ngapa? Iki lho ndasku ketanggo reblek. Ayo syukur sisan. Wah.
salah ndekek sirah ya ning kono. Sing salah ki ebleke ora kok sirahe. Ya rada maju leh mulungguh wong papane ya jembar. Jane ngono, jane ya. Ya sing penting kabeh penak, kabeh nyaman ya. Ndang aku ngono kuwi penak terus. Masa iya. Sing penting kanca-kanca kuwi lho. Kanca-kanca ya seneng le nyambut gawe. Ora ana ora gejekan apa-apa. Kuwi sing dikarepke kuwi ya. Sing kadang kala ya ana sing sok marai nyenyengit. Ngapa? Marai nyenyengit tegese piye to? Kadang kuwi lho sing sok kimpul kuwi lho. Ngapa? Nyo Mas tak nai rokok. Saka sapa iki? Biasa penggemar. Penggemarku ki akeh ngono kuwi lho, kimpul kuwi lho sing ngomongke. Wo. Jumpa fan jare. Oh, jumpa fan apa? Iya. Mangka sing didumke ki, sing dinehke ki rokok ndum-nduman. Wo. Apa iya kok kowe iso roh nek rokok ndum-nduman? Lah 76 wo. Biasane lho, biasane. Iya, kadang ki jarum, ya 76, ya terus sampurna ngono kuwi. Kimpul sok ngono kuwi. Iya. Nyo Mas tak tukokke rokok. Karepe nyogok. Iya. Nyogok ben ngopo? Ya ben ora di anggere omong kan mi mesti di ngonoke. Iya. Aku nyogok ben ora di ngonokne. Iya. Mulane heeh. Iki awake dhewe atur kula nuwun sik, Dik. Iya. Uluk salam nderek gladi wanuh bulang tepang dalu punika kula kanthi balas sowan wonten ing tlatah. Utawi yang lalat dan munduk. Munduk ki? Munduk ki dusun. Oh ngono ya wonten ing dusun munduk, iki padukuhan munduk. Kalurahan munduk. Kapane wondringo Bantul. Oh ngono ya. Acarane apa bengi iki? Acarane iki kuwi merti dusun utawa bersih dusun. Padukuhan munduk, kalurahan munduk ndringo Bantul. Oh ngono ya. Mondene merti dusun ki mujudke sewijining upacara adat ya Mas ya pancen bener. Merti dusun utawa sedekah bumi utawa bersih dusun kuwi adat istiadat, upacara adat sing mesti saben warga ning padukuhan utawa ning kalurahan mesti saben pendak-pendak warsa, pendak-pendak taun nglakoni ya kuwi mesti ya wis dadi adat. Wis dadi tradisine para kawula mergo kuwi naluri ya saka para nenek moyange para kawula dhisik para warga sing wis turun temurun dilakoni ngasi seprene lan sak teruse ya panjangane ngono ya Mas ya ora ana sing diaturke apa-apa kejaba mung awake dhewe sepisan nderek mangayu bagya ya sartane awake dhewe njurung mamuji ya muga-muga kanthi kaleksanane upacara adat merti dusun ana ing padukuhan munthuk kalurahan munthuk kapane wandringa Bantul iki mau sak pungkur iki lan sak teruse warga ing laladan munthuk kene tansah pinaringan karahayon amin kasantosan amin karaharjan sartane kasugengan ora ana alangan suwiji apa ya kalih sing sambikana adoh saka rubeda ya Mas amin mergo iki nuluk naluri ya iki pancen adat sing pancen diuri-uri ya sing ngene iki ya syukur awake dhewe ya melu seneng ana ing laladan padukan munthuk iki pendak-pendak nganake adicara merti dusun mesti gedhen wah gedhen ya iki acarane ora mung mligi awake dhewe gelar-gelere ning kene iki tok ning isih diteruske tekan dinone ora mung seminggu kurang luwe acarane iki seminggu wah entah kesele para panitia ya mulane awake dhewe ngaturke panuwun kanggo para panitia sartane warga masyarakat dusun munthuk ngaturke matur nuwun kanggo para panitia sing pancen wah perjuangane ya pancen gedhe tenan abot nglakoni ngene iki luwe-luwe iki acarane ora mung sedina rong dina telung dina ning seminggu ya dasare acarane gedhen kabeh ya iki bar iki sesuk iki isih ana pentas aftersen grup band aftersen wo dangdut aku kaya
modern kae ya encah nom-nom kae. Oh iya, ya. Aku sesuk arep ndelok. Ndelok. Ngejak wong lenang. Sing ngancani ro kowe. Iya. Tenan kowe. Iya, tenan. Aku sesuk arep pamit ngaji. Ya. Neng mangkat ndelok rene. Iya, sakaremu. Heeh. Bener wong wedok iki watekane kaya ngono. Ya ben, ya. Wong lenang ya ngono kok. Ngono apa? Ora cukup wong wedok siji. Wo. Apa ya? Tenan. Jari sapa? Aku ora kurang ngono kuwi kok. Lha ku tergantung sing wedok. Apa ya tergantung sing wedok. Nek sing wedok ya tel-telan aku ya. Nuruti kerenteke ati. Nek ya ora kok. Wis nek mbak ngrembug kuwi ra nek enteke. Ngrembug kuwi ra nek enteke. Iya. Kuwi tergantung sing nglakoni. Heeh, jodho ki ning tangane dhewe. Ya, tergantung sing nglakoni, tergantung kepile carane mempertahanke. Iya bener ngono. Iya. Sesinden-sinden kang ngrembahas wong wedok kuwi kudu ngene-ngene karo wong lanang terus do pensu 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 pensu. Ekspresine kira enek sing nyenengke blas. Ning angger tekan bahas wong lenang ki ngene wong wedok ki ngene-ngene mergo wong lenang ora ngono-ngono langsung dosa ra bener bener kuwi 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 kandhani kok iya ta sartane bengi ki awake dhewe ya ngaturke panuwun dik karo karo panjenengane Bapak Haji Untung Raharjo utawa Mbah Bejo sing pidalem ana ing Bojong Kulur Bogor ngaturke panuwun iki ya ngaturke panuwun atas bantuan untuk mensukseskan pagelaran wayang kulit malam ini. Alhamdulillah ya pancen Pak Bapak Haji Untung Raharjo ki sing kulino nyawer awake dhewe kuwi Mbah Bejo asmane akeh dosa namane akeh Untung Bejo Luki ya kuwi apik kabeh artine apik kabeh untung ki tegese ya bathi bejo ki tegese beruntung untung ki tegese bejo bejo ki tegese untung Luki ki bahasa Inggris beruntung juga oh ya Luki ki tegese ya untung wah ngono ya tadi jenenge ki mung satu kesatuan dalam beberapa bahasa wah ngono ya uga ngaturke kanggo segenap para donatur sing nyengkuyung ati cara merti dusun munduk kaluran munduk mengiki ya ya mula kuwi ya awake dhewe salam-salam sikik yawan kanggo warga munduk kene sugeng dalu sugeng rawuh sedaya kemawon mugi tansah sehat selalu amin ora ana sing apa kae kae bakul dawet wo montor kok bakul dawet aku gumun ana montor jaman saiki suarane malah saru tuh malah saru suwe-suwe ngono nah iya salam-salam muga kanggo warga ngunut jeruk legi nggih halo sedaya kemawon sugeng midhangetaken sing padha nobar ya kanggo kabeh pemeriksa YouTube sartane keluarga besar Man Satu Gunung Kidul ya ya awake dhewe bengi iki nggawa kaos diiklanke dik ya iki desain saya anyar ana desain anyar gambare logo Ansor Laras wah ngono ya ning wingi jare kuwi kanggo seragam kru ya ning mbok menawa iki mengko bakal dijual umum ya sing dawa pira sing dawa 80 sing cendhek 75 wah ngono gene murah banget murah banget murah wis ana sing ngenyang kok ya ora apa-apa Mas diterima-terimake ya terima-terimake karo muring-muring batine ngenyang angsal ning kepel dulu kepel piye oleh tuku ngenyang ning bonus apa bonuse dahar kepelan diantem ngono ning ya ora kok ora tuku sing ngono matur nuwun ya iki nggawa waranggana cacahe pira
cacai siji, loro, telu, papat, walu, ya walu meneh, ini formasi komplit, ya formasi baru tur komplit, ya yang liane mesti kabeh ya wis padha periksa wis padha tepung. Tepung bumbu ya. Ana siji sing bengi iki nyengguyung awake dhewe sing anyar ning kene. Sapa jane Mbak Iti? Sapa? Mbak Siti. Wah oh, ngono ya Siti Ropea kudu. Mbak Siti, heeh. Jogo men kenalan dhewe karo para warga karo pemeriksa. Iya. Ya wis kaya biasane, ya kaya biasane. Sing lungguhe, ayo sing lungguhe cedhakmu kuwi. Wo. Tak kira Mbak Anggi kok malih gedhe. Oh, jebule udu. Ha iya to kowe ya ngono. Dibukani klasik sik ora. Dibukani klasik sik ya gak apa-apa. Ya. Ya iki jam 11, iki iki jam 11 ya. Sinom, Oh ya bener ya. Aku ya wis maca pamflete mau ya. Engko men munggah Mbah Seono karo Mbak Nini. Rini ya Nini. Ora iso muni R. Lah kuwi keterusut kok. Ya. Ya, sinom, sinam ya. Menyuruh wae. Iya, mau lagune lak songo. Iya. Sapa sing arep buka celuk? Kowe wae, Mas. Oh iya. Aku wae mengko men diterusne karo Bu Bedun. Iya. Bu Bedun kuwi sing ndi? Butia kuwi lho. Oh, ngono. Iya. Karo men diterusne karo Mbak Yagu. Garwane Mas Bin. Iya. Iya. Mr. Bin ya garwane Mas Moko. Bin Taos. Tepus. Iya. Wilak omae. Iya. Iya. Samo selonggo ra yo ko langsung Anggai putia cak apa jahitane? Senggakane apa piye? Jahitane apa? Jahitan apa? Senengane kaya ngono. Jahitan luka. Wush. Mbathok. Wedang jahe kanggo tolak angin. Wong wis duwe dhewe kok isih kepengin aja mbatin. Ngono senggakane. Ya, ya. Mega Butia. Ya. Bedun, ya. Terus ge. Suarane Butia ya saiki genti sapa Mbak Wah
Mbak Niken. Ya. Burung-burung wis ana sing entut to kuwi mak. Ono. Impung, Mas. Makuk ngono. Impung. Ya, mangga Mbak Niken. Apati amar bangi kita mampir ah mampir cerak kok nenek ning gunamu ki tak kira ngelengke ya ora apa-apa ngejane niatke kok oh ya sapa kendi Mbak Anggi oh iya engko bare iki Mbak Yoga oh iya jengok ke apa? Senggakane iki lho apa senggakane? Gawe lamang weh gawe andro gawe andro gawe andro kayune jati gawe andro kok kayu jati ya ora apa-apa gawe andro ku yo mpring ya ora apa-apa dadi dalang sing sregep ngaji aja seneng rabi aku ora seneng rabi kok ming jajan parah malah kayak parah malah parah gak apa-apa limolas apa jajan limolas sate wow. Sapa sing ngenteke Mbak Yago oh iya Mbak Yoga Mbak Yago wis tak balik-balik nek ning kene tak jenenge tak balik-balik ya menu jajan bu ora kuwi ya iku ne Mbah Waloyo. Heeh. Ya. Amma. Melekno. Wah, aku gumun naruh sing ngedram ngapa? Kuping disumpel tisu. Iya. Ora apa-apa. Wong kaya ora ana wong nek nolong, iya. Ayo. Ayo, Mbah Seono wis ngleling ngene kono ku lho. Wis lungguh karo udut wae. Kaya sen saya suwe saya entek apane. Wis sembuh apane kowe? Ayo, mangga Mbah Seono, sumeneng disepati apa nggawa sepot dhewe kuwi. Mari kangen. Apa sepate? Mari kangen, Mbah ya. Sabar.
arep E apa F? Manut ya. Eh bae. Masa yo F jebul. Ya ora wangune E. Oh iya. Eh jebol kae. Jujuk abe terus sing. Nggih. Yeah. Sugeng dalu yucange. Sugeng. Ora ana yucange. Lah kuwi sing wedok kuwi? Yudu iki. Mega iki ya. Oh. Leru. Sugeng dalu yu mega. Eh ya isih bocah kok yu. Bocah kok wis ngerti. Eh? Kok wis ngerti. Ngerti kepiye? Lah ora ngerti ya berarti rak ya. Sugeng dalu, Gus. Nggih, sugeng dalu. Lah ngundang piye? Heeh, karo ngemut untu kok ya. Sugeng dalu. Nah, aku diundang Gus, nek diundang Dus ya. Aja. Dus nggo ada sego. Wot, tak kira Dus nek sing wo nek ya wedhus. Eh nek sing wedhus niki. Oh, wo niku. Aku, aja to ya wis. Eh wedhus, iki cempe. Ya, pe. Sembrono. Adem e. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Rene. Injih. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Nggih, alhamdulillah sehat. Ning rondo nrutuk. Tak kira alhamdulillah sehat, yo mung rada ora waras. Waduh, nek sing ora waras niki. Nek pokoke aku. Wis borongan kabeh, Mbah, borongan. Tak borong. Nggih, awane adem tenan, nganggur adem ketoke ilang e.
Duh apa nih? Jen. Sampean ki klebon orang-orang apa piye? Ademe dadi ilang. Apa nih Mbah? Ilang panase lho. Ora. Dayane ngono apa piye? Heeh, dadi ben rada sigrak nggih. Nah nggih. Nggih sadaripun asalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah matur nuwun sanget kula katimbalan marak suwan wonten ing padukuhan Muntuk. Nggih, wonten ing adicara merti dosa. Ndlingu. Dadi muntuk-muntuk ne dadi dhuwur. Nggih, ning dhuwur gegayuhane iso kasembadan. Nggih. Nggih, mugi-mugi sak sampunipun merti dusun nika mugi warga ing Muntuk mriki nggih tansah manggih bagya mulya. Amin. Sehat panjang umur. Amin. Rezeki lancar. Amin. Barokai. Amin. Ingkang wonten ing perantauan ugi dipun paringi kesehatan, amin, paringi rezeki supados saged nyawiji menawi wonten ing merti dusun. Nggih. Dadi iso eyeng-eyengan. Nggih. Kegiatanipun tasih kathah. Oke. Mugi benjang nggih lancar nggih Pak Bu nggih. Lancar. Amin nggih. Sugeng dalu Pak Carik. Wah. Benjang ya tepung Pak. Oh tepung anggere sing mantuk-mantuk mesti Pak Carik. Oh tak kira nek njur ngerti tenang. Ya saiki dadi ngerti nggih. Bapak Kapolsek. Yo. Sing ndi ora coba. Wonten. Wo. Orang nek sing mantuk berarti ra nek nggih. Nembe sare. Oh. Pak Lurah ugi mboten rawuh nggih, matur suwun. Sampun pun wakili. Sampun pun wakili nggih Pak Carik nggih. Mugi kirapipun nggih lancar sukses nggih Bapak Ibu nggih. Oh, dereng kirap to iki. Dereng. Tesih benjang. Rencana ngagem gunungan nggih. Wah, siap ngerayah. Wah, yo biasane nek merti dusun kuwi nganggo gunungan. Mm-hmm. Nah, gunungane kuwi digawe saka hasil bumi. Kacang panjang, terong, terus ana terong. Kowe ndek gunungan ra? Delok e rono sing gunungan ki ra yo sing disawang ngarep sing gedhe ngono. Kontak mata. Lah ya aku nyawang ngarep to iki. Ngarepe ki ra yo rono kok nyawang aku ki piye? Anak nyawang dhuwur kok ketok kawae. Waduh, nyen ngapunten nggih Pak Bu, wong kanca kula menika jan rada ngeten. Eh piye Mbah? Dalem? Nek nyawang dhuwur jare ketok kawae. Berarti melendep. Nyer mumung. Iki ya tunggal dene iki. Aku tok anake piye? Ngene. Jane ngene nek aku ora. Kepiye to? Apa ya ini kok Jawa? Tegese tetep manembak ing yang widi. Ora ngono. Ora macam-macam. Ora nesu to? Weh, nesu ki apa? Unek ngene iki nesu. Ora, wong bojone ya kendir kok. Nggih, Bu. Duh, wis. Ya ora apa-apa, nek ngono sampean do ndelok wong kendir ketularan kendir lho. Ora iki malah jane iki. Pripun? Iki jane iki acarane acara kendir. Oh, ya kok kendir? Mergo sing ditanggap ya wong kendir. Ah, iya, dalange tok. Ya ga. Ya ora. Iso. Lah isih cilik kan kendhen nek gedhe dian. Ya jenengan barang. Ngono kuwi ya. Iya iya. Mergane dhek iki omong dhewe diwangsuli dhewe. Nek kuwi gawan bayi nek kuwi bisa. Ora jenenge ya wis ngono. Ya nek ra ngono ya ora ditanggap kok. Oh ya. Keahliane dhewe-dhewe. Ngono iso beber wayang. Aku kowe iso beber wirang ngono. Wong beber wirang. Sampeyan iki bojo apa mungso? Eh iya bojo. Ha kene kok njur ming beber wirang ngomong-ngomongke. Lho jeneng kejujuran. Seorang laki-laki pada istri itu harus jujur. Ora kena ora jujur ki. Ngono kuwi. Lah iya disiplin. Lah sing marake aku beber wirang ki mergo sapa? Lho. Ya aku. Lah ya aku to. Lah kene kok dadi aku tukang beber wirang? Lah le wirang ra kowe to. Sing mirang-mirangke? Aku. Piye iki? Lah ya sampean kuwi kok njur kepiye? Ya ora apa. Mulane nek wadine wong omah-omah iki disimpen. Kudu disimpen. Rapet sing rapet. Anek brojol. Ayo kebangetan lek nyimpen nek nanti brojol ya. Dislempetke ya. Sing kenceng. Ya kowe nek kuwi lek nyempetke kowe nek kuwi ben iso kenceng. Sampean ki wis tuwa lho nek omongan wirange kuwi lho. Sing kencenge tegese iki sing primpen. Nah, kok lamun nyekeli ngene aku dadi risih. Lah piye? Ajar piye? Sing kenceng. Ya elik ya kenceng. Ya ya nek ngene iki ya jenenge onjimpet ya ora ndocaki sing kenceng. Nah. Oh, wah, aja ditekem lara.
Iki tunggal dene iki. Ah iso diam-diam. Pita ya, sing rapet lho wis tahan loro. Dadi babojane eleke wong lanang ya kudu ditutupi, eleke wong wedok ya ditutupi. Lah ngono kuwi. Kaya kowe iki wis tak junjung derajatmu to. Atase kowe wong wedok ngayahi wong lanang. Ya ta. Bangga to? Bangga wong aku ra tau mblonjo ta. Lah ya bangga ta? Apa-apa sing nyukupi wong wedok kok bangga diumuk-umuke? Lho kudune iso sampeyan. Lah umume piye umume? Umume iki rak wong lanang ngayani wong wadon. Heeh. Amamane sampeyan begawian terus nyabune iki disokke kabeh. Wis kuwi wis umum kuwi. Wong aku wong ora umum kok. Ya bedane no lho Mbah. Bedane. Lho kowe iki tak mulyake kowe pamane nang pasar ngono. Waduh busih ana wong. Wah jane lok piyayi putri kok iso dandani uripe wong lanang. Lah iya. Rak kowe ta lek apik. Ora kuwalik to. Lah kuncara juara kowe iki. Wis to, kowe iki wis manut. Kudune wong lanang ngono kuwi malah isih. Aja tok kudok. Kayak isine ditutupi mau lho. Oh, ngono kuwi. Iya. Oh, lah pancen ra duwe isin. Ya duwe. Lah kuwi mau. Ning tak tutupi. Nah, wis kincine tutup-tutupan ngono wae, heeh. Ngono. Lah ya mulane nek ditutupi, ya ya sing tenang. Iya. Komitmen niku utama, Mbak. Penting to. Komitmen iki penting. Aja diewer-ewer. Lah kek saiki aku kok ngewer-ewer opo? Wadi kuwi lho, iki kepiye to? Lah ya wadi. Mula nek ngewer-ewer kok aja tok omong-omongke kuwi wadi. Iki durep padu apa kepiye iki ya, Cuk? Lah ngene iki lho kebangetan lho ndek bojo kok angel ora elok-elok iki. Angel ora angel ora ketemu. Aku ki kurang piye? Sampeyan tuwa aku ya wis nrimo. Mbak, Mbak. Nek angel jane mangsu kek diolaske mbathuk. Lho kowe, ya apa kowe? Mangidu dioleske mbathuk. Wah, kualat ya. Iki duwe wis ra duwe kok. Ora to. Ya wis saiki apa suka parisuka. Iki dipanggil panglipur. Aja do padudut, dienggo conto masyarakat. Mula kowe iki dipresani piyayi-piyayi. Iki mau kur guyon. Ning tenane ya ngono kuwi ya. Kaiso nyatane. Elang-elang-elang. Ning saiki ya adem e. Wayahe iki awake dhewe anu Mbah. Nggih. Oh, caos panglipur sane para warga ya dicitani sak propirane. Ya. Ana pamundutan akeh ora? Oh iya ana, jernyatane iki wis mlebet teng ngesak dite. Ora nek dhit ra penting, sing penting tembange iki akeh ora. Sing penting dhuwit kok ora penting iki piye? Lho apa dhuwit iso nembang rak ya ora to? Oh lah ya bener. Nah, duit itu penting, sing penting jumlah duitnya. Jumlah duitnya, ngono lho. Wong aku ki nek dine ya kok tak dum-dumke kok nek tekan ngomah. Oh, atuh. Heeh, lah doyak Bang Plecit. Ngono wae dadak domong. Nek ra tak dum-dumke iso entreng. Jenenge nyarutang. Ya iya ngono. Jare wadi mau rentuk dewe-rewe. Eh, kudu ditutupi aja dewe-rewe. Ha iya. Engko mapangan gagak. Saking pawon Bubin. Oh Bubin. Nah, Bubin nggih. Iku nganu tahu guling. Tahu guling. Tahu guling karo Bubin iki po garwane Pak Bin po ya. Ora Babin lho. Babin? Bubin. Bubin. Rubinem. Oh Burubin. Alamate niku Jalan Cina Mati Kebo Kuning Terong. Kentun salam kagem Mbah. Tahu guling wonten Bojong Kulur. Ugi Pak Yono wonten Ciputat. Ugi sedaya rencang-rencang ingkang saweg ngayahi jejibahan wonten Museum Bahari Jakarta Utara. Eh Jakarta. Bertugas. Taune Jakarta urung. Aku. Harum tahu. Ha esuk delok bis liwat wae sik bis jurusan Jakarta. Sok ra apal suwe-suwe. Tak kira nek njur arep dijak mrono. Kok tetep tak jak nek kowe tak jak mrono kok. Nuwun ya, Mas. Heeh. Papayon to? Glandrang bareng. Ayo ora ya nyambut gawe. Neng kono ngamen ning lampu merah. Heeh, ngamen nanggo cicik-cicik. Mugi rahayu sedayanipun amin. Nyuwun saking gunung kang minangkani Mbak Niken kalian. Mbak Niken sing ndi Mbak Niken? Aku ya sing kuwi Mbak Niken sing tengah lho. Iya, iki aku ngerti anggere. Niken sia. Anggere sing gembil. Iya. Ini yang gede gembil ya masih Mbak Niken. Niken. Niken Lestari. Niken sia. Niken sia. Oh, Niken sia. Iso ra? Iso. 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 Iki ki mangkelke lho. Njak mangkelke, njak gemeske terus kepengin mulih ta kowe.
Ayo kepengen mulai jurung geblek iki sampean kuwi kok gedhen rumangsa. Ora nek omong rapener nek kok. Nek wong lenang iki, Mbak. Nggih. Carane ndudul jipuk atine wong wedok kuwi. Nggih, carane. Kuwi pertama digawe mangkel. Oh. Wong wedok digawe mangkel, digawe risih. Iku iki kok ganggoni aku, kowe kok ganggoni aku. Lah dengan risih wong wedok karo wong lenang kuwi mau mesti wong wedok mesti kepikiran terus. Ha iya. Mangkel itu okay. Kaya-kaya arep tak antemi ngene lho. Wes kesuwen aku apa perlune. Kepikiran terus kan kuwi dalam pikiran kuwi mesti sengit karo sing wong lenang sing gawe risih. Angke mangkel kok. Ning rasa sengit kuwi mau suwe-suwe dadi rasa seneng. Nah, akhire do sengit malah ndulit. Ngene kae. Mulane kuwi. Mula ku aja sengit-sengit karo aku. Nah nek ngematke iki ora saya seneng ning senep e. Lah. Senep ning mantep. Ngono. Kondo sapa? Ya aku. Ya niki dipinangani langsung sampe guru niki. Mbak Niken mriki, Mbak. Oh iya, Mbak Niken. Seperti kanca-kanca. Ah, diseperti, ha. Ah, diseperti. Mbak Sanle teko iki kok rada gairahku semangat iki. Ya ya nyedak nyedak. Ademe ilang. Lah bedane napa? Sik, kok njur banyak iki ngopo? Heh, arep mitiki reneng. Banyak iki. Kowe kok njur iki kepiye ta? Malah gledak kowe kena kabel. Kabelku iki njak ngene iki, Jek. Nah, mriki jenengan tengah. Ayat, kuwi ayat kuwi, Mbak. Diulur siki. Iya. Eh, namanipun sinten Mbak Niken? Loh, lah niku sampun. Lah wis tak takoni njur le wangsulan piye? Oh iya iya. Aku iso lancang ngono iki jenenge Weruh Cahayu iki. Ayo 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 terus piye apa terus piye iki nek omongan ro bocah ngono kuwi. Suwene iki bocah. Lah nggih bocah kok lah nek semanten iki nek jenengan nggih garwa urung. Lan dereng. Lah bocah kuwi. Lah iya bocah. Kudu dididik sing apik. Nah. Bocah edan. Untune dibedheki ye. Ya men ora mlayu. Lah niki kersane aman kok. Dijare iki dikawal. Ben ora dimalih. Eh Mbak, iki jenenge bidadari kesleo. Oh. Ana anu tak urute. Sampeyan pengen dikawat apa piye? Ora, oleh dikawat wis ra eneng kok dikawat. Lho nek kepengin tak jalukke bendrat kene iki. Lah sah iso iki ketok uring-uring mah mlayu dhewe do lunga-lunga. Eh lah sing arep dikawat apane? Ora enak, nggih ora enten untune kok. Eh langsung dilas. Andekno kok ling gleling. Kowe lah isih berjaka e. Aku ki meng arep omong. Sampeyan nek omongan ro bocah ngene iki sing anteng, ora ubek wae. Nah saiki aku tak ndangu ro Mbak Niken. Nah mangkane jenengan meneng sik. Nggih. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu Mas Da. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Oh, ngono kuwi ora kokean basa-basi, Mbak. Sugeng dalu Mbak Niken. Sugeng dalu, Mbak. Sae. Nggih, kok pripun kabare? Kok mbok jawab dhewe lho. Lah, iya ben cepet. Oh, nek piyai sepoe seneng cepet tak ya? Iya, yo ora. Eh, le cepet ora mergo seneng. Lah, mampune yo guru ngono kuwi. Oh. Ayo geliat geliat apa? Kene wae. Oh, bocok galak banget. Ayo ben. Weh, ya piye piye piye. Kene wae. Ya. Ora rono. Aku manut kowe ya, Bu. Nggih. Pinter galak iki tadi. Aku pangku, Bu. Eh. Kok kaya bocah lho nyeluk Pak. Ayo dian. Nggih, menika ugi wonten pamundutan saking Pak Haji Untung Rahjo. Oh, Pak Haji Untung. Mbah Bejo. Mbah Bejo. Ingkang wingi wonten Bekasi dereng pun pinangkani. Oh, napa lakune? Langgam Kencana Katon Wingko. Oh, nggih. Kaya aku kuwi ya. Alah. Nek sampean yo Wingko. Wingko babat. Nek kudu Wingko, Lungko. Lungko. Bungkal. Lah iya Lungko. Ayo, bungkal we bungkal sempal. Alah yo tok cok ngutok ku ngesah to. Kepepet. Digarani, digarani. Garani go pelorotan. Cape gudruk. Napa riyen menika? Cape gunung sik. Oh, cape gunung sik. Ha iki wis lunane. Durutke soalé dite wis urut. Wis kemebar. Bagi-bagi dong. Oh iya. Tenang wae. Engko kuwi lumpukke nggo kas terus dibagi nek kowe ra krungu. Kok nek kowe ra krungu pripun to? Ayo dienggo
kehidupan teman-teman kabel. Pekir miskin diratake. Diratake waton ora rotok. Tembunge kuwi pekir miskin. Yo yo ora. Pekir iki pitik. Dong gleleng kabeh lho le ngendang terus banti pas apa to iki? Udah. Ora mangkat wonge. Ora mangkat. Ora mangkat to. Wah, kok ora tau mangkat ki piye? Anu mase mase mangkat to? Siapa? Mas Omar. Mas Umar nggih. Mas Umar. Oh, Mas Umar wonge lah. Ada-ada aku suntangan iki masun ini kan. Ayo dibawane Pak Singen. Ayo. Cik. Engko nek ubek wae tak taleni kok sikile iki. Talenono wae. Yo. Saben bengi nyawa jenggleng le obah aja mung sithik-sithik. Aku ki mau ra cocok obah maneh, obah ditaleni. Arek yo pingget to. Oh iya. Waduh, ya sing gedhe pangapurane, Pak ni. Aku mau kan mukul tak uculane. Eh. Sing ditaleni ki napa no? Sikile lah mau bek wae nok ana kowe iki. Mah katut. Kayak sing katut ki apane? Taline. Kaya enek-enek kok kaya ditaleni. Kok yo enek. Oh, kuwi le sumbar ngene iki. Kowe nek gelem raku, Seramblek. Yen. Yen mamaja. Mangkaro janur kuning. Aku tak minggir. Ora pas lho, Mbah. Jenengan lek jenggeleng kok ora pas. Ora wong tuwa ya alon-alon kok ya. Ora ngono ukarane ora ngono sing bener. Piye? Kok ora pas to mbale jenggeleng? Lah kowe arep tak paske kowe obah wae kok ngono to. Mbok yo sing pas ngono lho. Anek niki aja diajari. Ora obah ora apa-apa anggere tok papake dhewe. Lah mrucut tok. Apane le mrucut to? Jenggelengane niku lho. Tengah kene ben ketok. Tengah jero lho. Aku wis jeleh awor bojoku. Ndak kesamplok aku minggir kok yo. Tangane depak. Oh, tojo. Ngematke apa to? Ngomongin jenopo? Irunge bolong. Ha iya apa? Ora ora bolong ora iso dinggo. Dinggo ngopo? Nggo ambekan. Oh tak ora. Wis ora melu-melu. Kepen. Wae. Waton. Wes tuwa alon bae. Alon ning mantep ngono lho. Kaya wayang golek. Heeh. Iso tuklik tuklik. Tuklik tuklik. Iso tuklik tuklik. Sopo? Ayo sampean kuwi. Ha iso. Ora tuklik tuklik. Le joget iki lho. Lah iso. Ora tuklik tuklik mung kari dingil-dingil. Heeh. Dingil-dingil wis sonti icah cilik-cilik juga. Kaya uget-uget dingil. Ketuk ket Paciten Serawi tetep mantep bojoku. Lah kok iso? Apa nek kowe obah kene ora? Coba coba. Aku wis sedidik.
Aku yo ngampet le obah kok. Tung klik. Lah sik bocah orang pengalaman kok. Lah oh, biasane mah dubras-dubras nek bocah iki. Mul lah yo dubras-dubrase mergo ora pengalaman kok. Heeh. Ya. Panah. Alon tenan. Ya, kanca-kanca Ansor Laras ki pinter. Piye pintere piye? Lah sing diiringi sepuh dadine. Lah iya kudu ngono kuwi. Dadine alon men awet. Ora usah kemrungsung. Keri anggere oman ngono ya. Soale nek kecepetan kok ndak asam murat. Eh? Karo vertigo. Salah urat. Heeh. Terkilir. Dadak ngegip. Sarape kecepet. Terkilir. Wong kejepit kok ngetke ngisor. Lho, lah nek kileke sarape kejepit. Mbok sarape kejepit. Lah sarape nggone ngendi to, Mbak? Ayo, Mbo. Ngendi ndi? Ngendi? Angger ngono ora. Sarap yo sak awak ana sarape. Oh, ngono. Lah pinter nek ibumu kuwi pinter bangsa rembugan sarap. Bocah soale kulino ngancani wong sarap. Lah iki to iki to iki. Nangke. Jenenge sing sabar mentem, Mbak. Ah iya to. Piye pokoke tak sabar-sabar. Wis sabar-sabar. Rusak bareng pokoke. Ah, panas udan. Udan panas aling-aling. Capek. Aro nganggura. Iki tekek mboten. Ora usah tekek mles cilik saya dadi cecak e. Kademen. Kademen tekek e. Natian waton sarata. Trio. Oh, sampean arep melu. Melu trio. Oke. Sama sih, sama sih. Yo. Dek jaman ber Oh,
rasa dadi raja. Kan awak sikile sik sikile sik. Alon-alon. Nek mambengi gundule sik Mbak Sik. Oh, aja. Nek iki sikile sik. Lah terus kemari ya, mau adem banget saya. Saiki wis. Apa sih? Kruget-kruget. Oh, awe iso. Lah iya kan sigrek. Sing penting iki le seneng atine kuwi to. Nek seneng karo sebuah barang terus dinalurekke. Ada di nis-nis. Nggih, imunitas naik. Dah. Wis. Terus iki ana pamundutan mele, Mbak. Nggih, napa? Ada request podhang kuning katur rencang-rencang apa streaming setunggal Banyu Biru Mas Sahrul Sun. Terus plat AB kalian Mas Gobleng Kendir nggih. Dari Ririn sukses buat Mazda transfer 300 nggih. Niki pun transfer. Ini podhang kuning dipinangkan sisan mawon. Oh, nggih, sinten ya? Mbak Siti kerjane majeng wonten ing ngarep menika. Sing muni anyarmu wae. Heeh, iya. Mangga mangga. Siti, Mbak Siti. Mbah. Nek iki Mbah. Nek sing niku nggih, nek sing kae leluhur. Sing niku Mbah, sing ngene jenengan kuwi Mbah. Niki leluhur. Berarti kedah ditungani nggih. Nek leluhur biasanya ditungani. Engko tak ndonga dhewe. Sugeng dalu Mbak Siti. Sugeng dalu Mas Dela. Nggih, daleme putih ta. Kula mbogem. Mbogem. Dipun. Isen aku. Ajeng servis ngopo kok isen? Iki kok ya malah nawak. Lah malah ya. Isin aku. Lah piye? Kalingan dak aku tiba kae to. Kan lambeku ditambal. Oh, kuwi tambalan to. Heeh, apa lambe? Lah kok lambe sing ndi? Lambe tambal.
ambalane ning Bogem. Piye to kok sik aku kok penasaran. Anggere wero cah wedok ngono mak. Oh, mulane kok sok jedar-jedir dhewe. Kowe nak jaran jedir kowe. Kuwi lambene panjenengan menika. Oh niki enggal to. Jedir iki. Ya ora enggal sapa. Lahiran tahun piro to? Tahun piro? 2000. Ula bocah. Oh, ya wis ora enggal jenenge. Oh, okay. 2000 kok. Gene murah kok 2000. Eh, ngawur. Apa to? Padake dhuwit lahiran taune. Taune. Padha aku 2001 ya. Sampeyan kuwi? Iya. 2001. 2001. Orang ewu siji umur piro? Mbok iki umur ta? Umur. Oh, ter aku nek lunasku ki 2001 wingi. Aku bar mlebokke nang BRI wae. Ngedok kene. Wadi aja diewe. Ewer-ewer. Ewer-ewer. Engko ewer-eweren wae ya. Iki mau podang kuning iki ya pamutan dari Ragil Mandiri, the best partner of your business group. Sewa alat-alat pesta dan bahan bangunan, tenda, kursi, panggung, dekorasi, genset, sound system, dan lain-lain. Hubungi 0852 92. Wah, alon-alon nih nomor 5821. Dari Munduk ini. Oh, Munduk. Gitu, Munduk. Iya. Munduk City. Ya, monggo. Sik nyanyi Mbak City. Kalian Mbak lemah ini. Mbak kok Siti? Mbak Siti ora lemah. Siti nganggo H. Oh. Siti. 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 Ah, ya, monggo Mbak. Siti. Eh, lengkape Siti sinten to? Siti Maimuna. Lho. Siti Robe. Kula Siti Dwi Rahmawati. Oh. Mbak Siti DR. Eh, jadang ta? Siti. Siti. Heeh. Siti. Monggo kali Mbak Rini apa duet jenengan Bawani. Iya, Bawani. Dibawani Mbak Rono Rini. Nana. Nadyan wujud tem mong peksi. Rasa karo nangis wis sing los wae. Kok susah to? Kok nangis piye to iku? Iki ki ngembake senajan wujude mung peksi. Peksi. Peksi ki manung. Kok susah ki manuke brodol apa piye? Nglongso. Iki ki wong tembang iki saire ngono kok. Ya aja ngureng-ureng to Bu wong ya. Ilang, manuke ilang. Aku ya iseng ngurusi manuk barang kok. Lah cerak Bogem apa, Mbah? Eh. Warak manuk engko. Ki manuk engko iki kok ngopo? Andel ora usah ditakokke. Monggo nek diduduhi tenan malah. Ah, ngawer-ngawer. Agawe. Monggo. Agawe ngawer-ngawer. Yo lancar wae. Los rasane nangis. Kowe nek risi jejer Mbah Seno kene nak. Heeh. Nek ibumu kuwi ora risi. Ayo Mbak Rini. Wis ora ta? Wis nyondol nyondol. Wis ngapal dadi ora risi kaya. Agawe. Agawe yo. Agawe ta lineng. Pra halo, manis. Udah sih gerunjal nek ngono sing kae. Halo, manis nang sem make. Halo, diam. Podang jenar Ivo bunga Ipa bunga ingat
sing bisa dadi tulung ngawasana sing gender. Oh iya. Kowe mau jare ngantuk, kowe jare ngantuk-antuk tenan kowe. Kowe nek gendere ketendang guran. Heso awan mengko mawe ora kata. Aku yo ora anggole sing tak sayang. Bang, Peter Angkot, Bolehi. Orang rosok, esok awan, nanti wengi. Terus nuwun Mbak Siti ya.
Alon mawon. Jeh, oh. Aja dipitei kabeh iki ayo. Alon. Iki mau mapan pargoe. Hati aku rak malah wedi. Karo sapa? Kuwi. Lah piye? Wis mapan ngene iki. Wah, aku senengane mapan kok bocah iki. Heeh. Iya. Ya, niki suwun Mbak Siti nggih. Tunggal moko setunggal mun di pinangkani ya. Pinangkani ya. Terus niki enten pamundutan mleh. Nggih. Anten Karang Kates ninggal tresno saking Pak Sajimin Seropan Bantul. Ha iki di pinangkani sisan iki, Mbah. Oh. Sinten menika? Iya no Mega iki. Nggih. Oh, Mbak Mega. Oh. Mega. Ana sragenan kuwi malah. Ada ya. Heh. Yo sing iki sing siji-siji kae iki. Apa? Memanikmu dari Pentol Mesra Official. Nyuwun tembang memanikmu ingkang nyekar Mbak Anggi Gagam Sedoyo. Pamirsa. Oh, nggih Mbak Anggi. Pamirsa. YouTube sugeng amirsani matur nuwun transfer 50.000 nggih. Salam saking penggemar Mas Daga dari Bojonegoro Jatim nggih. Monggo di. Nggih. Mbak Anggi? Nggih ya. Nok. Mbak Anggi apa Mbak sapa? Mbak Anggi ya, oh, Mbak Anggi. Oh, Mbak Anggi. Nggih. Mbak Anggi. Anggi. Ya ayo sepati kanca-kanca. Yo. Mbak Anggi, sugeng dalu, jadi monggo ngatur ke para sugeng dalu, kagem sedoyo pamirsa wayang Ringgit Purwo. Ringgit Purwo. Sedalunata. Sedalunata. Matur nuwun. Sami-sami. Lah piye to kok malah tok wangsuli dhewe? Iku ya anu iki Mbak Anggi yo nembang karo nembang. Para nenek moyang kuwi. Kok nenek moyang lho. Para manula. Ya iya. Si. Memanikmu tembange pun Mbak Anggi. Langsung. Anen enek bawane to? Ana bawane. Nek ana bawane ya dinggo wae bawane. Dinggo nek ra dinggo ndak dinggo wong liya. Oh, nggih nggih, Mbak. Padake. Padake opo? Kowe iki kok emosi wae to. Lah sampeyan iki kok menjurus terus ngono lho rumangsa aku kok. Lah aku kowe dinggo jur dinggo wong liya. Lah kuwi kowe nek ora tau menjurus nek kuwi. Lah piye kuwi karepe? Lho nek dinggo wong liya piye wis di PP ngoyo-ngoyo dinggo dhewe kok mah di. Jadi aku cilaka to engko. Mati PP padake. Iya, monggo Mbak Anggi. Mbak Anggi. Anggi orang-orang. Awake dhewe iki wis tuwa ayo anteng. Ah iya, nomo aku rabi meneh. Malahan. Wah, wis. Nek enom, wis tuwa ra ya. Iki di streaming wis sing omah dulu. Iki mau wis tak gawe drop batune. Oh, yeah. Nanti bojoku ora nonton. Yeah. Jare bojomu aku. Nek nang kene, jare cah bagus ki nang ndi-ndi bojo. Ayo monggo Mbak Bu. Ayo ngono kok. Bagus iki rak yo. Ambane ra noleh ngalem kok. Ayo Dik Anggi. Rinasa. Saya rasa karena sore
tengok adem ku. Ngadek kok. Alah meng sedilit. Nek dhele kan nek adem kok wis ora asono apa-apa. Kapan sumandeng sisihmu ngrasani aku. Siane aku eh. Ah ngantuk neh. Ratri nasa rina. Nyogi tak DP 100. Napa sik di DP? Ora iki aku nyamer. Iki rembukan kono kok kowe iki nyaut-nyaut. Aku ki agek ngrasake ukarane iki kok malah di DP. Ono tanggapane apa? Sorino, bengi rasane awan. Anyep ya bu. Yen awas Rina enggal ratri kang katul. Baik kekes cem mong sliramu tanalia tak tresnani lair ba kakak Roni Adiwagi men yo. Aku sedakep bae kadem menjajak e. Mong sliramu kang dadi maning kalbu
Siti. Eh kok Mbak Siti? No Anggi. Mbak Anggi. Siti orang-orang. Siti. Anggi orang-orang. Anggi orang-orang. Oh Siti orang-orang gitu ya. Nah ini sudah malam Mbak. Kalau tak terus ke lakon, kencengan gitu. Dumang terus ke ledo padu ke mau ledo kemer-mer. Nggih kula terus niten sedaya. Nggih nek wonten lepate nyuwun pangapunten. Nggih khususipun para warga ing Munthuk mriki nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten. Nggih waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun Mbak Rini kalian Mbak Siono. Mugi rahayu sedayanipun. Amin. Ya. Ayo Mas terus lakone. Ayo manut. Arep sama arep soman sinuwun ya ayo soman sinuwun sin so sowun sinuwun soman sinuwun ayo kowe ya ayo kirim Fatihah kanggo Prabu Dalang iya Mas ayo tak dereke ya khususnya ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa aluhi Prabu Dalang sana sewantara wa ilaruhi Kisena Nugroho Al-Fatihah. Amin. Ya Mas tak dereake. Ya. Enjing bidal kumoro saking jroning praja. Ong. Kang ingkang palaka Prabu Sananira. Lir Surya Wadhalira saking celone diarsa madangi jagat tomongo mongo paning sapucaing ukir marang babang sumirat kening sora teng Surya Megha lan gunung-gunung Bandera layu kumitir sinrang panraseng maruto Serno kumaraning hiat mangkat kumlebeting Woto Soprastro kayu Angga Prapal Po Tohan jreng bumi ron mawur katyubeng angin ukil ambar sumebar